wong wandu. Sapa kowe? Menawa kowe takon karo aku Abdi Kinasih Wirata. Prihatnala kekasihku. Prihatnala. Ya kowe sapa? Nata ngamangga Prabu Karna Basusena. Endi? Ratu Wirata kon maju mrene kantaran baung karo aku. Aja nyumbari sing ora ana ayu. Sing ana ngarep manggepen mungsuh bebuyutan. Wela dalah. Golek margane pati kowe. Soroting tandang sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadon murmu kalingan ngangrangan sang yamanak engkung sumungkem guling sang kakung rarapo alon uwo sira baboyayi maneman piratente brantoyayu ulun tadah runte Priyatnala wonten timbalan ingkang adhawuh Raden. Kowe kok dadi mambengi nggonku bakal mboyong kadangku Yayi Utari. Utari iki bakal tak singetake yen perlu. Bakal tak kanthi uncat saka negara Wirata. Wirata iki geger dirampik saka negara Trigata karo Ngastina. Mula dina iki ayo tutno aku jantrek. Aku bakal nyingetake kadangku. Mangke yen Den. Kala wau panjenengan ngendika nggih to nek negara Wirata geger dirampik mungsuh. Ya Kyai Semar. Mongko kula krungu kabar Keng Raka Ndara Raden Seta Keng Rayi Ndara Wiratsangka Keng Rama nggih majeng enten palagan. Lah kok sampeyan ngajeng delik niku lho. Jiwa kasatriyan sampeyan make pundi? Ada. Yai Semar, kowe aja maido. Ah mesti kula paido, Ngeten. Lah kejaba to nek sampeyan niku wong cilik ongklak-angklik. Menawa niku putrane ratune, Pangeran Pati kok jiring getih wedi mati. Napa mboten memirang jagat, napa mboten ngisin-isini? Anake Prabu Maswapati. Ngomong trimo klitah-klitih kaya klintah. Dengan ngoncati paprangan. Wedi getih jirih. Mati sampeyan. Ora wani mati. Mati mbok ya wis. Wong urip iki ngapa ta? Bakal nyadi parane. Ayo, Mang Suli. Wah. Kyai Semar. Tak rasa-rasa bener pengendikan. Ning ngene Kyai. Karku mono, aku ya bakal kepengin maju menyang paprangan.
Nah terus aku kepingin nitih Rata Titian Wirata Kyai Garuda Yaksa ning ora ana kusire. Sampeyan kula goleke kusir purun-purun. Sapa kusire? Niki. Ndara kula niki. Prihatnala niki ngusir. Prihatnala wonten dawuh Raden cunduk lawan pangandikan Kyai Semar. Upamane yen to kowe tak dawuhi ngusir kowe wani. Menawi wonten keparipun kula inggih pantun. Ora mongko kowe kuwi kowe iki wong wandu. Laura. Ayo to, lanang ora wedok ora. Wandamu kok ngono. Wonten mboten, Den? Iya. Petruk pamjimu aku wani. Kowe wani tenan, Yatnala? Inggih wantun. Kowe wis tau dadi kusir? Sampun. Ana ngendi? Nalika kula taksih suwita wonten Madukara nderekaken Raden Arjuna. Kula ingkang minangka kusiripun. Mengko dhisik kowe kusir plesir apa kusir perang? Dhederek keparengipun ingkang ngantipun dawuh Bandayuda kula inggih wantun. Dene ameng-ameng inggih wantun. Bagus yen pancen ayo tak kanthi. Tak tuduhake Kreta Garuda Yaksa. Lampahing rata tantara prateng sukuning arga keran tumingaling pakuwon atrine dendeng saengga praja mung lan pradangga buskan prawadya Prihatnala wonten dawuh Raden waspadakna iki Rata Kencana Kyai Garuda Yaksa titiyane Kanjeng Rama Prabu nringgi nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani kula wantun bagus ingkang munggah menyang pakusiran aku sing dadi senopatine inggih monggo kula dherekaken Raden.
Yogya malih kinarya paupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang Paman Sengkuni wonten dawuh nek boten klentu menika rata Kyai Garuda Yaksa inggih menika rata Kyai Garuda Yaksa titianipun Prabu Maswapati menawi ngaten ingkang niti Prabu Maswapati menawi boten Prabu Maswapati nggih putranipun nek ngaten paman kula atur seminggir kula atur mundur badhe kula tibani pusaka nraca bala Kaya asine pijojo bang wingo-wingo netra kocak ngundarandir iblis lanat si keparat Briyatnala wonten dawuh Raden anggepmu ki apa kowe kuwi sapa aku ki sapa kok dadi kowe wanuh wani nguyak lakuku njambak rikmaku nganti aku meh tiba kalenggak karepmu ki kepiye? Mangger miyit. Kenging menapa panjenenganipun Raden Utara ngantos uncat saking pagedhonganing kreta. Aku ora maido, kowe iki kendel ya kendel, ning nganggo petung. Nganggo petung. Saiki kowe ngerti apa ora? Karo Kurawa semono akeh
kawis padha nggawa gaman kabeh. Mongko panah mangewu-ewu nganti kaya udan. Mongko senopati ning Wirata ki aku loroe kowe kusir. Kok dadi tukmu enak kepenak. Anggur miyin. Panjenengan menika senopati menapa sanes. Aku iki senopati. Menawi senopati kenging menapa paduka oncat saking pagedhonganing kereta. Aku perang nganggo petung. Menawi ngaten pindan naminipun ajrih. Warane wedi sakarmu. Kowe ora ngerti to. Kae, sawangen. Gendera sing ditancepke kae. Kae gendera rupane kuning, kae eneng coreke gambare sirah gajah, kae genderane Duryudana. Gendera gambare segara muncar, kae genderane Pendhita Takada Begawan Bisma. Eneng gendera sing nganggo gambar Gendhewa Pinenthang, kae gendhewane Durna. Eneng meneh gendera rupane putih gambare Surya Ndadari, kae genderane Prabu Karna. Kae eneng gendera gambare Yoker, kae genderane Sengkuni. Anggere tancepe gendera kae sak ora-orane prajurite mesti eneng wong 500. Kowe kok dadi wanuh-wanuh nerajang barisan kaya ngono kakehe. Wis saiki ayo bali. Ingeren kretane. Menawi panjenengan mboten wantun, kula ingkang wantun. Terus karepmu panjenengan gentos kula aturi ngusir kula senopati. Ora sudi ngusiri dapurmu. Pokok ngusiri aku ya moh, pokok dadi senopati. Aku yo ora gelem. Menawi ngaten pedah menapa jenengan menika dados senopati. Ngakune jare senopati jiring getih wedi mati. Menapa pinten boten pingsem kaliyan kula. Ing atasipun kula menika namung abdi iman kula wantun natahaken jiwa raga kula. Panjenengan menika putraning Narendra, mboten wantun ngedalaken jiwa kaprawiran. Pedah apa kowe? Oh. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kagintang rori sang mawe gandrung. Wah, toblas. Wah, tak akoni tenan kaprawiranmu. Mrihatno. Ing atase kowe mbondo tanganku. Cepet prigel wasis.
Wah, ya. Wis aku ngakoni marang kekendelan. Keparingipun kados pundi Raden? Ya wis, saiki aku manut. Manut apa sak pangrehmu? Ning iki ora nyang paprangan kok iki njujuk ning pinggir ngalas iki. Karepmu kepiye? Kula badhe mendhet. Simpenan kula langkung rumiyin. Nggih kok simpenan? Inggih. Iki apa ngampiri? Mendhet. Kowe nyimpen nang kene. Kasinggihan. Ayu pelek. Menika sanes tiyang. Nah terus menika kula nyingetaken wujuding bedhama ingkang kula papanaken wonten Plagara ing Randu Alas menika. Lho. Kae gemantung giyong-giyong kae. Inggih. Apa kae? Mangke nek sampun wonten ngandhap paduka badhe priksa piyambak. Ya wis nek pancen ngono enggal dono aku tak kepengin weruh. Nyuwun pangapunten kula nyuwun tulung panjenengan ingkang kedah menek. Wis. Aku ki anak ratu yahene kon penekan. Pilih dadi senopati apa pilih menek? Pilih menek. Nah kene wis ora wani kok kon dadi senopati. Nah ngaten monggo kula aturi ngandhapaken bedhama menika. Ya, tak dunke. Mengko dhisik Briyatala wonten dawuh. Bareng iki mbok buka kok isine gaman ampuh-ampuh men. Inggih Raden. Iki ana wujuding keris. Iki keris pamore geni murup. Iki jenenge apa? Menika nami Kyai Pulanggeni. Pulanggeni. Lah terus iki jemparing sing bedhore kaya graji iki jenenge apa iki? Nami Sarotama. Sarotama. Lah iki jemparing sing bedhore wulan tumanggal. Menika nama Kyai Pasupati. Pasupati. Inggih Raden. Pasupati kuwi iki gaman saka kayangan. Gaman saka kadewatan. Kawula nuwun inggih. Mengko dhisik. Pulanggeni Sarotama Pasupati nek ora kleru lha iki rak pusakane putuku si Janaka. Kasinggihan menika pusakanipun Raden Arjuna. Lah kok mbok dhelike ning kene? Nyolong kowe? Mboten Raden. Lah kok nganti mbok gawa? Menika rumiyinipun Raden Arjuna nitipaken kaliyan kula. Nek kapan rikalanipun para Pandhawa manjing wonten Beting Wana Kamiyaka. Menika dipun titipaken kula njawi saking ajrih kula mila lajeng kula singetaken. Inggih menika kula papanaken wonten luhuring wit Randu Alas menika.
Dadi iki nek ngono temen iki pusakane Ki Arjuna kawulun. Waduh, putuku nggih. Wah. Arjuna. Bareng aku weruh pusakamu aku gawang-gawang kelingan karo kowe. Janaka kowe ning endi papan dunungmu Arjuna? Negara Wirata iki geger dirampit mungsuh. Arjuna ning endi papan panggonamu nggih? Raden sampun ngantos dipun tangisi Raden Arjuna taksih sugeng. Kok kowe ngerti nek Janaka isih urip? Kandakno. Janaka ning endi? Inggih. Wedal dinten menika Raden Arjuna lenggah wonten gunung Sakbejagong. Ana gunung Sakbejagong. Kuwi kiwa tengene desa ngendi kuwi? Inggih menika sak celakipun dusun Aduarep. Desa Aduarep. Ah, mbok yo kowe iki sing prasaja to. Kuwi kok aja bulet. Ngantek bingung aku. Duh Kanjeng Hyang, menapa paduka Kanjeng Hyang mboten ngertos dumateng kula. Hyang kula aturi mas paosaken kanthi weninging cipta. Inggih kula menika wayah paduka pun Permadi. Aduh putuku nggih Permadi. Menas dening rudira kawang gegono bangsu mirat. Oh, ger. Permati ora nyono jebul kowe dhewe Permati. Waduh. Wah. Nah, iya. Percaya saiki. Layak nalika kowe bondo aku mau prigel trampil. Brubut aku mbok uncalaken menyang pagedhungane kreta kacemak glodhak. Wah, iya. Permadi, wis aku pasrah sak wutuhe karo kowe nggih. Inggih. Iya penyuwun kula paduka Kanjeng Hyang sampun ngantos wara-wara kaliyan sinten kemawon. Karana kantun sedinten menika anggen kula sesingidan. Yo. Pun Hyang ingkang bakal ndumbani sarta ingkang bakal ngali-ngali supaya aja nganti kawistara. Inggih kula nyuwun tambahing berkah pangestu ya. Yo, muga-muga lanang juritmu nggih prihatna. Latmara Sang Arjuna esmu kamanungsanira. Wah, dalah. Keterangane wong Wirata jiring getih wedi mati. Ratu Wirata ora gelem maju menyang paprangan. Anak-anake ya ora ketok. Malah iki ngejokake Senopati. Wong Wandu. Sapa kowe? Menawa kowe takon karo aku Abdi Kinasih Wirata. Wrihatnala kekasihku. Wrihatnala? Ya kowe sapa? Nata ngamangga Prabu Karna Basusena. Endi? Ratu Wirata kon maju mrene kantaran bau karo aku. Aja nyumbari sing ora ana ayu.
sing ana ngarep mangkepen mungsuh bebuyutan. Merah dalah. Golek margane pati kowe.
kalah. Ning aku marem. Sebab bareng ku tak pancing nganggo lelakon iki ketok aslimu. Aku ora pangling sapa sejatine kowe wong mandu. Ora neng wong titis jemparing kok nganti kendeng sak langkapku pedhot. Nek ora wong siji kae. Ya. Upamane yen aku gelem narbuka, aku gelem miyak padimu, kowe mbaleni meneh 12 taun. Nanging yen ngono tenan, tekse kesuwen nggonku ngenteni kapan nggonku adu arep karo kowe wong mandu. Yo, tantene jeneng perang gedhe Bartayuda Jaya Binangun. Begawan Durna, wonten dawuh Perembat. Iki Senopati ning Wirata iki ketoke wong mandu kok ngedap-edapi temen. Titis sing jemparing. Kok dadi ngungkul-ungkuli. Keparingipun coba yo dicaketi sapa iki? Begawan Durna, kula wonten dawuh Perembat. Iki kok nyala wadi temen. Iki ana jemparing lumepas saka kendenge. Teka ngarepmu iki ora ngenani awakku lan awakmu. Iki kok malah tiba ana ngarepku karo ngarepmu. Iki kok petane kaya wong sujud panah iki. Kowe ngerti karepe? Iki kiranganipun menapa paduka Sangadi Penemban? Menika ingkang saged nglepasaken jemparing ngaten menika nggih namung laris tunggal menika. Nggih wayah paduka piyambak. Wis ora sambok kandhake aku wis ngerti. Nggih sampun kaya ngaten. Iki cetane mono iki eneng anak putu sing ngaturke sungkem gandeng iki eneng paprangan diwakili nganggo jemparing. Rak ngono to. Inggih, mestinipun ngaten. Ya wis. Yo, wis lega rasane atiku. Jalaran manut saka pangrasaku iki wis pundhat. Lelakone para Pandhawa prajanjene kawan Kurupati. Ketingalipun ngaten. Mundur wae Durna.
nyata lauruta saking Gudha Sang Kuru kula yen tanamu tusa Sang Sri Kangko wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Wah. Telung dina kepungkur. Aku kaya ora menang-menang ana rena. Rumangsaku kaya wis nyaketi nggonku pinulunging Gusti. Kaya nyaketi patiku aku dipiloro kelawan Prabu Susarmo. Tujune cukat Trengginas trampil bendaramu Seta. Anakku Seta sing mitulungi karo aku. Aku bisa luar saka cengkremane Ratu Trigarta Prabu Susarmo. Aduh sinuwun nyuwun pangapunten. Andadosna ing kauningan estanipun rikala semanten ingkang luwari saking bebandanipun Prabu Susarmo rikala semanten sanes Raden Seta. Lah sapa ingkang adipun Bilawa? Bilawa kawula nuwun inggih. Kusik to. Bilawa menang perang iki tandinge Raja Mala ijen do ijen. Bareng telung dina kepungkur kuwi genah prajurit 1000 kuwi nek ora wong ngerti kridane peperangan ora bakal bisa menang, ora bisa nyelametake uripku. Kuwi genah nek Seta. Mboten sinuwun menika ingkang adipun Bilawa inggih jagal Bilawa. Ya wis sakarepmu. Mbok menawa Seta ngamuk mbok padhake yen to kuwi jagal Bilawa, mestine ngono. Ning aku duweni kapercayan. Sing bisa nyelametake aku ora liya anakku si Seta. Kalbu sing ngundurake Kurawa bareng. Sing ngundurake Kurawa kuwi bendaramu Si Utara. Wose anakku telu kuwi wis kena jagake gawene. Seta Utara Wirasangka bisa ngrampungi gawe. Utara nyatane bisa ngundurake Kurawa padha mundur kabeh. Aduh sinuwun sesembahan kula. Estunipun ingkang ngunduraken Kurawa menika sanes ingkang putra Raden Utara. Nanging ingkang adipun Wrihatnala. Lho. Wrihatnala wong Pandu kuwi. Kawula nuwun inggih sinuwun. Ora Kangko. Kok banget tementukmu nyepelekke kawan putra-putraku? Nalika aku ngumumake Seta mbok ungkuli jagal Bilawa. Aku ngumumake Utara mbok ungkuli Wrihatnala. Karepmu ki kepiye? Kok banget temen-temen ngremehke kawan putra-putraku? Aduh sinuwun slamining agesang kula menika mboten nate ujar paguruan. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi lati lan pakarti menika mboten nyawiji. Lan malihipun sinuwun sampun sanget-sanget anggen paduka ngalembono dumateng ingkang putra. Saestu kemawon dipun alembono menika kirang prayogi menapa malih menawi mboten nyata. Kok dipun alembono menapa mboten badhe ngucemaken asma. Mila sinuwun menawi kesangetan anggen paduka paring pengalembono dumateng ingkang putra. Tundhonipun menika mangke mboten saged njunjung kawibawan paduka. Menika mangke saged ugi badhe ngasoraken kawibawan paduka Kanjeng Sinuwun. Iblis lanat. Kowe nyepelake putra-putraku padha karo ngilani dadane Prabu Mahapati. Ora mingkem lambemu tak keprok paidon pecah dasmu kowe. Ayo munio. Munio meneh. Iblis lanat. Bola bali ku mau gawe sing atiku gawe dukane ngrasake. Kangko. Kowe iki ora ngeringi uripmu eneng kene iki ngayom karo panjenengan ingsun.
Kowe kuwi wong paribadan wong papariman Wulandara ora genah uripmu. Kowe iki suwita ning negara Wirata, tak wenehi kamukten tak wenehi pangkat. Kok dadi kaya mengkono kelakuanmu. Kowe iki menungso kok kalah karo Sona. Ngerti Sona kowe? Sona kuwi asu. Asu kuwi yen to diingu, ngerti karo sing ngingu. Angger dipakani diombeni. Yen ana maling wong ala jegoki. Ning nanging yen to wong iki becik ya ora bakal jegok. Lah bareng kowe kuwi menungso. Genep panca ndriyamu. Kowe nek tak muktekake. Kowe ora ngalembono karo Gustimu malah kowe kepara nyedhok kowe najat kawan putra-putraku. Njaluk ora dawa umurmu kowe. Ayo. Muni pisan kas kowe. Duh kakang kok kowe keneng opo kakang? Keneng apa kanggo nganti antuk bendune Kanjeng Sinuwun nganti kowe dipidana dikepruk paidon bathukmu nganti dleweran udiramu kanggo kowe nyuwuna pangapura ya kanggo ora nyono dene lelakonmu kok kaya mengkono kanggo Salindri ayu rupamu nanging ucapmu padha karo racun padha karo wisa kinca kurpa kinca mati yang merga nyawang wujudmu njliriting alismu bundre gelungamu kuwi nganti akeh wong sing padha kegiwang iki wis 3 dina wanci nek kudu minggat saka negara Wirata. Oh apa dosamu apa luputmu nganti kowe antuk bendune Kanjeng Sinuwun dikepruk paidon nganti bentet bathukmu nganti dleweran getihmu mongko selawasku aku iki ora iso nangis bareng aku weruh kowe gudras ludira kaya dijuwing rasane atiku kangko kowe iki wong lugu lugas nanging keneng apa ketula uripmu kangko Bapa Pandu aku wis ora kuat nampani penandang Bapa Pandu aku anakmu aku kantinen aku munggah menyang swarga yen ora aku melu nyemplung kawah candra dimuka karo kowe Bapa Pandu. Ragap penggalihe Prabu Maswapati dupi midhanget sambate Sang Bilawa nyebat asmane kang Kuswargi Prabu Pandu Dewanata nggraita jroning cipta kalamunta punika ingkang wayah para Pandhawa putuku gar Pandhawa mandheka dhisik nggih
dalah putuku Nger. Oh, putuku Nger, para Pandhawa. Puntadewa Werkudara Arjuna Drupadi lawan kowe kembar. Ora nyono Nger, jebul kowe sesingidan ana negara Wirata. Ya kaya ngene pikule wong tuwa-tuwa tuwas. Ora ngerti marang labo-labete anak putu. Sepira ruputku sing gedhe pangapuramu ya Nger, Puntadewa. Iya. Kula ingkang ngaturaken genging panuwun anggen kula sesinglon wonten negari Wirata saged tatas tuntas boten kadenangan dening para Kurawa. Wah, Paswapati kakekku, aku matur nuwun uripku ana negara Wirata. Aku mbok ayomi nganti slamet sakadang. Inggih semanten ugi kula Kanjeng Hyang. Inggih semanten ugi kula Hyang, semanten ugi kula Hyang. Kanjeng Hyang, kula nyuwun pangapunten. Sedaya kalepatan kula Kanjeng Hyang. Wis Nger, kowe ora luput para Pandhawa, kowe ora luput. Dununging kenuputan ana pun kaki. Lah ya iki. Gedene labuh labetmu kawan. Pun kaki ana negara Wirata kang sinebut Wirata Parwa lelakoning negara Wirata. Negara Wirata ingkang rikala semana kasaputing mendung mentiyung bisa padhang trawangan awit saka pambiyantuning putu-putuku para Pandhawa. Mula dene iki pun kaki prastya. Pun kaki prastya. Besok tempuh ing perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Bondo donya negara Wirata yen perlu uripe Prabu Maswapati sak anak-anakku tak pasrahke kawat para Pandhawa. Inggih Kanjeng Hyang ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih Kanjeng Hyang. Wah, aku ora rumangsa mutangake. Najan to kowe ora rumangsa mutangake, Nger, nanging aku sing keputangan budi. Mula kang saka iku para Pandhawa nggonmu mapan ana negara Wirata dina iki. Kinayoman dening Gusti sing gawe urip dudu Ratu Wirata sing ayomi. Nanging Gusti kang akarya jagat ingkang tansah paring pengayoman bawan para Pandhawa tulus raharja saya jayeng bawana.